mumpung urung enek sing padha mangkat poli iki bermain sama Lek Salwa. Hati-hati. Iki Lek Salwa yo lagi datang, terus Kinara datang. Ditumbasno ibune mah londok pentrol, Nduk, pentrol lele. Lek sapa ya? Lek Ajib. Apa, Dek? Ngrasani wong toyo. Ayo, Adik. Ayo mau lagi di sekolah kalau. Kalau. Enggak. itu ada Om Yoyo. Sopo kae? Mbak Entah tak tukokno piye pengen jajal sambel tahu lontong. Ketoke lontong. Tak wet. Siapa itu? Tak wet. Roh lek dia ki malu-malu ta pemirsa. Gendong jajal le tak deno ki pemirsa sik ah. Tak deno jenengan sik ah. Kalau Mbak Indah pe tak tumbasno. Tak coba iki lho tumbas apa jenenge nggone Mbak Kori nggih. Yah mene ki sambel tahu nih kan. Ndek mau kan ceritane pecel nek esuk. Delok nang dadak nang. Lho lek dia wis maem apa urung, Je? Delok kene. Engko sik digawakno bundane MBG ala Bunda. MBG mutan. Awas kecantol nanti. Habis. Le kecantol le minta pertolongan le kuwi le. Yes. Kalau dono kambing kok ya kambing. Dek nek nek kambing seneng anu pondong le, pondong tak tutno. Mari Mak Imi ge enek, munggo enek Mak Imi no rame. Ora kepok, Dek, iki soba anu ki, soba awu. Soba awu kuwi iki. Soba pipet po kepok lah. Oh, Mak Imi ge enek ning omah, Mak Imi ning Tegal. Mbik. Oh, Om Dio agak datang langsung di apa delok. Loh, hati-hati nyamuke lho, Le. Nyamuk lho, Le. Senenge ra kaprah. Wis ning kene padha karo ning gone anu ya, kebun binatang pitik enek, mbik enek, iya ora. Nara. Sapa, Dek? Dek sapa, Dek? Kunir. Kunir tukang paket. Mboten mbok apakno le. Ombike mak imi akeh pemirsa. Kena apa Dek nangis? Oh, maku. Oh buantere. Dek. Stop. Oke. Sam Melayu. Ora Sam Melayu. Ayo. Ngajak ning ndi kae? Ayo, Dek bantere, Dek. Anu. Weh. Oh, lah. Kinara dok mlayune biantere. Tuk tepuk tangan no. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Wes koyo kantor. Enteni mamake. Munggah. Sik wae coba sik wae. Abang nggih. Kok iso ya duwe anu nek dianu dhewe. Tak mungkin tapi. Sik. Aku dek ngesakno e. Oh, kan ngempeno. Oh iya wis mandi wis. Aku dinek lo apa ngene iki lo apa klorot. Enek semut kok e. Gini nah, tangannya gini nah sendiri. Kalau Yes. Komunikasi apa kowe Mbak Intan? Hah? Mama di rumah duduk. Adek wis bar mandi dek keringete saka yo ngene nah, Nduk. Keramas ta, Nduk? enggak. Lah dek teles kabeh.
Lah tapi teles kabeh mbok kuncir lah. Kuncir. Ya, ya Duk ya, lak teles kabeh ya rambutnya ya. Sik ngenteni mama cek ning omah. Apa rene? Ngeterok les. Piye kae? Tunjukno mendhuwur ngono. Wah, apik. Apik jere. Juga apa? Belum di awal, kece di akhir. Iya. Lah kan mau. Lek Ajib. Ditumbasno lek Ajib. Mam ning kene. Dipam ning kene. Lah ya pentole di mam ning kene. Ya wes sik. Tan. Intan. Ya Allah, wah. Dikandari yo Tan, ditumbasno lek Ajib awakmu. Ndang mam. Lho wis di mam. Mbok mam ning kono. Ning dalan. Ning ngawur mobil mang. Oh. Iki piye iki? Ah, diseneni ibune mbok pacake ngene. Tuk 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 tuk. Yo. Bendeng. Saya ndok aja dihalangi ndak Tan, adike. Mak Jah ning ndi lek ora liwat-liwati tak enteni. Sapa? Mak Jah. Mau kemana nak? Mau kemana? Bismillahirrahmanirrahim. Mau kemana Dok? Mendung tanpa udan, kinara selalu kelingan kok. Kelangan pipis ya Dek. Kelingan ora kelingan. Oh ya, tenan toh ngetutke. Aja Dok. Engko nek dekne anu, nek bingung kok, gak usah nganggo suara keras. Tak godak aja. Dekne kok nek bingung. Oke, sampun. Ya sapa? Nek ra yo lek wawae. Duh, sepeda motor sampean meneh kono. Iya. Kan tak bawa terus. Iki sing mencoba genten Mak Jah, Mbak. Esuk mang aku karo Intan, Mang. Iya. Sore bersama Intan dan Mak Jah neh iki. Esuk cari yo belas. Iya, Mak. Bakwan, tempe ngono dek. Dadi yo wis pulang karek Bu. Intan duduk kono sik lho. Mbak Lina sing sebelah kene, nek ape nge-es sebelah kono. Nek ape kono ayam bakar. Iki cek kena dinggo loro, cek kena lho Mak jejer-jejer. Lah sampean Kuwi kan yo eloke kuwi nek anu nek wong anu yo gak apa-apa dibabat. Mak, sampean gawe usaha ngene piye? Iya yo Lek. Gak kuat tenagane Mak yo, soalnya sampean kan tak celuk aku, celuk bucare kanan kiri oke sampean kok. 3, Mbak. Mbak enek tugas kayak gini di mana ini? Ndandakan. Napa nih? Niki lho Mbak, bok ngeten Di iki. rumah Pak Di Gundi. Pak Di Gundi, lek Gundi ta. Pinuk lho Mak, sampean duduk ning kene penak. Aku ndek esuk ning kene karo Mbah Yi kok lho. Tukang wirawiri tuku banyu. Iya. Oke, siap. Gorengane ada. Ibu kan ditumbasno pentol Mbak Indah tak makeme. Sing Mbak Indah pe sambel tahu. Apa lontong tahu karo Mak Jah. Yo iya to Tan. Biar enggak melekat. Biar melekat benar. Sing indah Bu, coba Bu aku tumbasno Bu. Iya. Pagi bersama Bu Yuni. Sore lah bersama Bu Yuni lagi. Ketularan pokoknya. Amin nggih Mbak nggih. Pokoke sing nular sing apik-apik mawon nggih. Sing elek-elek mboten Mbak, kaya aku tukang ngelunan ngono aja nular. Sing nular sing apik-apik ae, sing sehat. Jaduane ngono. Nggih Mbak, pengennya sehat terus. Amin ono. Iya, amin. Iya amin Mbak Intan. Iya lupa. Sing Dek Dewi aku yo Mbak Yun ya. Jangan lupa amin. Intan bermambak so, ora minta. Iki tutupe iki lho sini. Di apa, Nak? Di bengi kan apa kajian iki cari. Iya. Dan cici bengi iki mampu jalan lodeh. Lah terus? Bapak Kori ya.
Jangan Mbak Kori. Jangan ode ngamene nek wis mambu leh Nur. Heeh. Alah nek cahku kan lali Mbak. Buka dino kuwi. Wis oh iya Nur. Mbak Kori wis masak-masak. Aku ora iso turu, Mbak. Kenapa? Papa kan wis iya ya wis Rodengku ki yo rino iki lek asli Yuna. tapi nek wong mambu iki kae lek sing jam 2 Percakapan bersama Mbak Kori ya pemirsa. Yo paling sekitar 10. Iya, lah iya bener ya. Loh. Beli apa? Oh, beli tempe. Beli tempe. Antri duluan. Soan beli mak jas tenan. Iya. Terus tidak usah pedes-pedes mak jah mboten seneng pedes Mbak Kori. Bang masak ora dia. Nggih. Tapi nek masak nih wong harus pedes iki Mbak Allah. Lah ngono ki sampean piye mak menyikapi nek permintaane pedes sampean padahal gak anu pedes. Nyicip yo nyicip. Ngicil sithik ngono ya. Pakai kerupuk tan enak tan. Engko Pak Utoyo bar kalau badminton pemirsa langsung maem lontrong. Nah, seger lah kalau pemirsa badminton ning kono. Kon sak piro cahe kurang lego lho. Nggih. Kon sak piro cahe Ya. Legone pawone dhewe. Mbak enak kayak ngisor iki. Iki kene ora enak ikune lho. Oh, nggih nggih. Keberatan nek kayak nang Iya. ngono lek tak popek. Gawe paribasane lah. Ada kerupuke. Tok malah kok Mbak jenengan Mbak penak Mbak jenengan nek posisine iku lebokno kono. Kok mek ning ngisor iki kontol iki gak apa-apa ya. Apa dikai babrakane siji ngono mak maksudnya? Gak kesempitan Mbak nek ning ngisor ini kan gak masalah Mbak. Gak penak deh ini lah. Kayak wis jos kok mak. Heeh wis ngontrak yo regane jos kok. Regone ya jos ya mak ya. Regone iki lho. Nek ngarani sampean apa mak ngene iki bis ngene iki? Apa Mbak? Apa Mbak jenenge Mbak ngeten iki Mbak? Kontainer. Apa tan? Apa kontainer? Kontainer ya. Mbak Lina bukan Ya padha. Bukan tronton tapi kontainer. Mbak Lina ya padha ae lah kontainer pink. mahal Mbak Lina. Mbak Lina kan lebih luas, lebih besar. Mbak Lina panjang kok. Iya, luwih gede ya mak ukurannya ya Mbak ya. Panjang Mbak. 6 juta. Oh, 6 ya Mbak ya. Saya tahu. Coba nek ngene iki dari HP tok ya wis lah gak direspon Pak Esela. Papa pernah anu menerima ngene iki. Oh enggak, maksudnya Mbak Lina sebelum Oh. tahu takon. Iso Mm. gawe ngene. Iki pesene nggone papa di yo. Silo. Cuma kan Wes engko dimaem bareng ya Tan ya. Aku ning kono. Iya. Wes to ayo mam. Bersama Mak. ya, ayo pemirsa. Ayo pemirsa. Iya. Gua lemak yo nang Mak. Wes tak turne sik pemirsa nih. Langsung maem sampean Tan. Ya, nih 5.000 pemirsa. 5.000 sakmene kae. Aku ndek wis pecel. Ini pemirsa nih. Wis sing kono ben Dik Dewi ben ambek endah mek kabeh kono. Coba. Si Mak ya. Saya Mak, kita berdua menikmati makan. Intan ya wes, kabeh wes. Bayi langsung didahar Mak. Enak, Mak. Nek tempene ta Mak. Iya nek tempene. Pakai rambut ada juga kan, Gas. Mbak. Yutep. Tunggu ya laris. Udah cocok enak udah ya. Lalang masak. Awang-awangan masak sekarang. Mantap ya, Mbak ya. Mantap. Ya, ini biar gak menghalangi. Monggo pemirsa. Cus. Mak Jah ben mari kesele pemirsa ki mau baru masak lagi. Ini apa ini? Ini kenyang ya. Ini kenyang ya. Kenyang ya. Benar. Jam 7 setengah ini pemirsa masak sayur. Perjuangan orang tua untuk golek nafkah. Ya. Buat anaknya ya, Mbak. Buat keluarga lah. Kayak Mak Jah nek tanggung jawab masak nggone wong iki pemirsa. Kadang wisuk wis berangkat. Ini udah bicara bisa awan saat ini. Aku
Kolornya kan gue. Kalau sam yang kakak kan. Besok tanggal 17 akan ada Kinara. Saya masak, mami ngatini karo Mama aja. Udah senang ya? Padahal mbak masih di iso. Mbak Mau dua bisa, berarti enggak mau tak mau beda. Alhamdulillah aku coba dulu ya. Boleh wajib. Goreng kacang juga ireng mbak deh. Biyen Mbak Kori ki jadi ya tahu pernah buka warung makan ya Mak, tapi neng kono. Waktu ke kantor polisi. Ini laris Mbak. Mantul mbak. Maksudnya lucu. Kalau dibaleni maksudnya mbak. Sama nek bagi waktu sesuk piye? Iya. Pitulas kan sampean jarene dijaluki tulung Mbak Indah wis masak karo Mak Ngatini. Lah Dik Dewi yo pitulas ulang tahune Sarwati. Besok. Sesuk ki apa? 15. 14. Jadi konsolnya kemana? Konsolnya salah sesuk mbak. Sesuk berarti ya sesuk lah. Konsolnya Berarti salah. diajukno Salwa. Paling salah tinggal mangan-mangan konsolnya. Sesuk ya sesuk mbak. Iya. Sesuk ya sesuk. Badanku Salwa ki yo pitulas. Kinara yo pitulas nek mak jah dijaluki tulung Dik Dewi terus bagine awak piye? Aku mau mikirku ngono. Berarti sesuk. Besok. Munine kan besok Dik Dewi mau? Besok kan ya besok mbak. Ambil kelas sayang. Nggih pun pemirsa demikian nggih. Mak jah matur nuwun ya Mak ya ajak nggih konten. Terima kasih. Nggih pangetro Selang ngaji karo Pidut. Ayo Mak tak jak review lontong Mbak Kori aku sendiri besok. Besok mau pecel lagi kan saya sambel kecap. Kok Dewi ya belum laki-laki ya? Dik Dewi lagi tak tumbas lagi. Besok mah tak tukokno pas telas bisa. Mau bayi karo Intan karo aku, bayine foto. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, saya sakit paling kesehatan untuk pejuang garis 2. Semoga diberikan momongan yang salih dan salihah. Harta yang paling terindah adalah keluarga. Sehat, ati sing ayem. Wis ngoten nggih, seumpama ada salah kata atau mungkin kata-kata saya menyinggung perasaan jenengan, baik yang itu disengaja ataupun boten, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan maaf pedesin maaf pedesin guys. Aduh, gue ada no. Ya mak, oke. Mas, lah iya mak. Mak cah pedesin mas. Alhamdulillah pemirsa. Iki wayahe mateni. Makane Lampung ngarep. Nduk Tan. Intan ning ndi, Mak? Langsung keluar balik. Mak, Mama aku termakan di Lampung ngarep. Teragut. Ini mengarau. Iya. Ora karo Mama. Ya. Gak apa-apa ya, Mak ya. Ayo. Niki. Nganuni Mama, nganuni Lampung. Tahu. Astagfirullahaladzim. Lampu Tan kok iso dadi tahu lho, tahune sapa le Tan? Oh alah. Tahu. Oh ndene dikongkon njukukno minum Bunda. Bunda kan ya padha mam lontong le pemirsa. Biasane yo ora yah mene mak mas kebengen mengane aku njaluk ter Mama. Jane Tan dhewe. Wis ayo. Cendilane Cendilane. Mak pedesen pemirsa. Ada rambutnya pira enggak, Yun? Iki wis mekan, Mak. Enggak, nek ngono sithik kan mangi.
Gak podo to ya? Jar podo ya biasane nang kono. Ini ya. Heeh. Wis ayo. Ngantuk. Piye lah mak sepedesen iki. Wah, kene Pak Kori padahal lombok cici mbak kamu. Iya, mak aku ya roh dhewe ya. Aku ya roh dhewe nek lomboke saithik nek mak atake lombok setan mak atake. Enggak ya? Lombok biasa ya, cuk mak. Ora setan? Enggak. Cuk. Ya wis mak. Ini Pak Kori juga. Ya sama-sama aku ya matur nuwun nggih pemirsa ya. Makasih mak. Bunda Dewi mang piye? Iya, Bunda Dewi delok rasane piye kon repiyunane mau. Oh, nggone Bunda Dewi rong dientasi. Nggih pun pemirsa kami pamit nggih. Background terakhir adalah kumban.